Banting setir. Anwari kerja ing SMK kanthi status pegawai negeri sipil. Nanging gandeng tugase mung staf tata usaha, dadi golongan gajine mung cendhek. Belanjane mung sithik. Beda karo para guru-gurune sing golongan pangkate dhuwur-dhuwur. Anwari mung golongan 1C. Nanging iku wis disyukuri banget. Ngelingi sekolah mbiyen ya mung tekan SMP. Dasar wonge pancen tabah lan bingar. Ora gampang pepes atine. Supaya luwih bisa kecukupan kebutuhane, Anwari nyambi adol jasa angkutan. Cara saiki ngono ngojek. Ning jaman semono, taun 80-an, durung akeh wong ngojek. Isih akeh becak model genjotan. Dene Anwari nggunakake andong utawa kereta jaran kanggo adol jasa angkutan. Dheweke duwe andong model kuno tinggalane almarhum bapakne sing pancen kusir andong sing kondang ing jaman biyen. Saben dina sawise mulih saka kantor, leren sautara terus masangi jarane. Budal ndasarake andonge ing trotelon ngaran jurusan Trucuk Cawas. Sing ngadaan nggunakake andonge iki para bakul sing gawane akeh. Dadi ora kangkat yen nggunakake becak utawa ojekan sepeda motor. Nalika semono, sing dasar jasa angkutan ing kono ana werna 3, yaiku becak ana wong 5, ojek sepeda motor ana wong 4, lan andong ana wong 2. Kuwi wae sing siji arang metu. Dadi kerep-kerepe sing tawa andong mung Anwari dhewe. Ya malah dadi lan larise. Yusardina bakul sayur lan Mbok Tati bakul wade kerep banget nggunakake jasa andonge Anwari bareng-bareng wong 2. Dadi ongkose njur luwih murah. Malah terkadang wong 3 karo Bu Sumar bakul alat-alat dapur. Sebab wong 3 iku omahe tunggal sak desa, yaiku Kali Kebo. Saking kerepe dikon ngeterake nganti srawunge Anwari karo bakul-bakul iku wis kaya keluarga dhewe wae. Tukang ojek lan tukang becak ya ora kepengin ngrebut lengganane Anwari iku. Kabeh wis padha maklum. Bakul-bakul sing dagangane ing Solo lan Kartosuro iku pancen wis kaya langganan tetep tumrap andonge Anwari. Nyatane yen pas nggawa dagangan akeh, becak siji ya ora amot. Apa maneh bareng wong 2, apa malah wong 3. Mesti milih padha numpak andonge Anwari. Ing sawijining dina, pinuju dina Kemis sore jam 4, Yusardina mudhun saka bis karo nggawa sayuran akeh banget. Merga entuk pesenan wong duwe gawe. Langsung wae ngawe Anwari kon ngrewangi ngangkuti gawane munggah andong. Terus budal ngidul nurut dalan padesan tumuju desa Kali Kebo sing adohe wetara 6 kilometer saka pangkalan ojek kono. Ora njujuk omahe Yusardina kaya adate, nanging terus njujuk omahe wong sing arep duwe gawe. Sawise ngudhun-ngudhunake gawan werna-werna lan nampa ongkos angkutan, Anwari nglakokake andonge arep mulih menyang omahe. Ora niat bali menyang pangkalan Protelon sebab wis sore. Wis manjing maghrib.
Tekan wetan desa Dambreh diendhek wong wadon tuwa. Rambute wis mabluk uwan. Nanging nyandangi singset sajak mriyayeni. Rak badhe wangsul dateng ngaran to, Mas? Takone wong wadon iku. Nggih, Bu. Saure Anwari. Kula nunut nggih. Lah nggih monggo. Mandhap pundi? Mandhap wetan samber nika. Monggo. Sawise wong iku munggah lan mapan lungguh ing mburine, Anwari nglakokake andonge maneh. Sajrone lumaku wong wadon sepuh iku bola-bali omong yen wiwit enom seneng numpak andong, nanging saiki iki jare wis ora jaman. Jamane pun berubah, Mas. Saniki pun model motor sing lakune cepet. Dadi andong niku empun boten jamani. Apike mung kangge kendaraan wisata kados onten Jogja nika. Ngono omongi. Ning jujur mawon, kula tasih remen numpak andong. Mung kula gumun, sampeyan wong enom kok inggih tasih remen ngusiri andong. Wah, kula pun kebacut seneng andong. Sebab wiwit alit kula pun dilatih bapak ngusiri andong lan ngopeni jaran. Oh, Pak Daromi riyen nggih? Takone wong tuwa iku. Lho, jenengan tepang kalih bapak kula to, Bu? Takone Anwari. Lah inggih tepang ngoten. Kula riyin nggih sering nunut andong kalih bapake niku. Tekan protelon kulon desa Menggok Ngalor. Anwari wiwit tata-tata. Batine Anwari sisih lor kae protelon tumuju desa Samber. Mestine ibu iki mudhun kono, utawa upama dikon ngeterake tekan omahe pisan, ya bakal disanggui. Mula bareng wis meh tekan protelon, Anwari takon. Mandhap ngriki napa diderekke dugi daleme ing dusun ngrika, Bu? Meneng wae ora ana wangsulan. Anwari takon sepisan maneh. Tetep ora ana wangsulan. Bareng dheweke noleh, jebul wong wadon tuwa mau wis ora ana. Githoke dadi mengkirik, awake mrinding kabeh. Sakala jaran diseblak, temah mlayu blandang banter. Anwari ora noleh-noleh nganti tekan ngomah. Dheweke sadar yen wong wadon tuwa sing nunut kae mau dudu menungsa sak bangsane awake, nanging saka alam seje. Nadyan mangkono, Anwari ora kapok lan ya ora wedi. Batine iku lak ya mung padha-padha makhluke Gusti Allah. Waton ora diganggu lan aku ya ora ganggu dheweke, rak ya ora apa-apa. Luwih-luwih dheweke mau ngaku yen wis kenal karo almarhum bapake. Mula liya dina Anwari tetep mangkal ing protelon ngenteni penumpang. Lecem minggu saka kedadian mau. Sore-sore Yu Sardinah, Mbak Tati lan Bu Sumar kapinonjon mudhun bareng saka bis Solo Jogja. Terus wae wong telu munggah andong lan enggal-enggal Anwari nyeblakake sabuke. Jaran wiwit negar alon-alon nggeret andonge. Wancine wis rada kesoren. Sakwise mlaku wetara setengah jam,
wis tekan desa sing dituju. Wong telu iku mudhun karo ngulungi ongkose. Wong telu 30.000. Alhamdulillah, batine Anwari. Banjur muter andonge mangkat bali mulih. Satemene atine rada magas sebab wis surup. Adzan maghrib wis keprungu saka masjid. Mula Anwari malah lereng dhisik ing masjid pinggir dalan. Salat maghrib pisan. Yen wis salat ati rak dadi tenang, ora dadi pangangen-angen. Rampung salam, nganan lan ngering, donga terus enggal mangkat maneh nglakokake andonge. Tekan wetan desa Dambreh, ana wong lanang tuwa nganggo sandangan cara Jogja, bebetan, klambi surjan lurik lan blangkonan, ngendhek lakune Anwari. Sajake wong iku arep jagong manten. Keprungu tembunge. "Kula nunut dugi ngaran, Mas." "Badhe tindak pundi to, Pak?" takone. "Badhe dateng Jogja. Mengke ngebis rak tasih wonten to, Mas, jurusan Jogja?" "Oh, tasih, Pak. Ngantos mengke jam 09.00 tasih wonten." Wong iku munggah andong, mapan lungguh ing jog mburi. Bareng wis wiwit mlaku, wong iku wiwit keprungu guneme. "Sampeyan iku rak putrane Mas Daromi to, Mas?" "Inggih, Pak. Napa jenengan tepang kalian bapak kula?" "Tepang sae, Mas. Sebab kula asring nyewa andonge niki. Kula kengken ngeteraken teng pundi-pundi. Kula niki wau rak nitik andong sampeyan niki. Sampeyan bocah sakniki kok tasih saged ngusir andong." "Wah, sampun kelajeng remen wiwit alit, Pak." "Nek kula crita angsal mboten, Mas." Takone wong iku. "Angsal mawon, Pak. Kula mirengaken." Saure Anwari kepenak. "Atawe setahun sakderenge bapake sampeyan sedo riyin, janjane andong niki mpun ajeng disade. Sebab pitunge Kang Rama sampeyan mesti mpun boten badhe nggunakake malih. Awit mpun boten jamani. Mpun owah dadi jaman motor sing sarwa cepet tur boten susah ngopeni jaran. Andong niki riyin ajeng ditumbas piyantun Jogja, asmane Pak Darto. Badhe kangge kendaraan wisata. Mergi modele andong niki klebet antik." "Kula malah boten ngertos, Pak, nek andong niki badhe disade." Saure Anwari. Disambi jagongan ora krasa weruh-weruh wis tekan protelon Randu Alas. Menggok ngalor mlangkah ril lejedelo tekan protelon Ngaran. "Sampun dugi, Pak," ucape Anwari karo noleh. Nanging wong tuwa mau jebul wis ora ana. Anwari njur kelingan. Wiwit menggok-menggok protelon Randu Alas mau wis ora keprungu guneme. Sajake mudhun kono mau. Tujune wis tekan pangkalan, nggon rame. Dadi Anwari ora mrinding kaya dik mben. Dasare ya wis rada wengi. Anwari laju nglakokake andonge mulih. Bubar ngandhakake jaran lan andonge, Anwari batin. Ping pindho dinunuti bangsa alus ora mbayar. Loro-lorone kok alok nek andonge wis ora njamani.
Anwari banjur buka kotak wadah dhuwit ing ngarep kusiran. Arep njupuk dhuwit angka saka ibu-ibu mau. Nanging mripate dadi mlolo kaget. Gunggunge dhuwit kok ora mung 30.000 saka ibu-ibu mau. Nanging ana dhuwit atusan ewu cacah loro isih gres. Setengah ora jarak lambene ngucap, "Aduh, nyuwun ngapunten, Mbah. Tak kira ora bayar, jebul malah dibayar akeh tur karo ibu sepuh sing nunut dek emben dibayarake pisan. Aduh, nyuwun ngapunten, Mbah." Eloke nglelakon. Dina candhake ana dayo saka Jogja asma Pak Darto Wasena. Jare diwelingi supaya mrene nerusake olehe rembugan dol tinuku andong sakjarane. Sing tau diadani sawetara taun kepungkur karo Pak Daromi. Sakala Anwari kelingan critane Pak Tuwa sing nunut wingi. Dheweke ngrahita, sakjane pancen wis tekan wancine, aku banting setir. Ora ngusir andong, nanging numpak sepeda motor. Dina iku uga rembug dol tinuku andong sakjarane kedadean. Andong sakjarane langsung digawa mulih Pak Darto menyang Jogja. Dikusiri dhewe. Dene dhuwit pepayone dening Anwari ditukokake sepeda motor anyar. Nanging Anwari wis leren ora melu adol jasa angkutan ing Protelon maneh. Dheweke sumelang yen dinunuti Mbah Putri utawa Mbah Kakung sing ora genah papan dununge iku.